kanca padha dolanan. Surabaya ancen duwe sejarah dawa bab nilai-nilai heroisme. Akeh catatan cerita sejarah ke zaman kerajaan, kolonial sampai era kemerdekaan. Dadekno kutha iki kental ambek nilai kepahlawanan. Ono nang catatan sejarah pas zaman Majapahit, Surabaya dadi gerbang utama ke mlebu metune sektor dol tinuku perdagangan. Soale wilayah manggon nang pesisir-sisih lor Pulau Jawa. Ya iki sing ndadekno Surabaya terkenal dadi kutha dagang dol tinuku. Ambek pelabuhan penting zaman Majapahit abad 14. Nang abad 11, kolonial Londo ndadekno Surabaya sisih lor dadi pelabuhan utama collecting centers, yaiku kegiatan pengumpulan hasil produksi perkebunan teko pedalaman Pulau Jawa sisih etan. Mari ngono diekspor nang Eropa. Ket abad 18, kutha Surabaya dadi salah sijine daerah jajane Londo, sing otomatis ndadekno akeh bangunan tinggalan kolonial nang Surabaya. Saiki tapak tilasi kolonial Londo sik ketok moto. Akeh bangunan-bangunan lawas sing arsitekture khas Eropa sik ngadeg jejeg sampai saiki. Sing mari ngono ndadekno salah sijine destinasi wisata kota lama Surabaya. Salah siji ya iki rek, gedung PT Perkebunan Nusantara siji, regional papat, yaiku bangunan sing nangani kegiatan dol tinuku gula. Bangunan iki dibangun tahun 1911. Ambek arsitek teko Londo yaiku Marius Wulfit, Vermont, ambek Edward Cupers. Tapi duduk mung bangunan itu sing asli dibangun ambek arsitek Londo. Bahan bangunan iki ya asline impor tekan Londo. Mulai teko cekelan logam mat, sineng tonggo lobi sampai plafone asli orisinil tekan Londo. Teko kadoan ancen ketok megah ambek ketambahan ono jam klasik gede nang ndukure pilar. Jam dinding klasik iki sik asli rek, durung tau diganti. Nang kono ketok ono hiasan model pola konsentrik ambek model pola gambar godhong nang ndukure jam. Jam iki sik kenek sampai saiki. Miturut pemerhati sejarah Chris Yandi, gedung Havia iki njupuk gaya model Art Deco sing gabungno unsur tradisional. Bangunan iki pas nang zamane dadi salah siji bangunan paling gede nang kawasan kuno. Ono cerita gedung iki ngentekno sekitar 3000 beton. Material kaya kaca, wesi, ambek gocekane ondo sing ditekakno langsung teko Londo ambek Italia. Durung maneh, lek diperhatikno, bangunan iki krasa adem masih tanpa AC. Mergo wis didesain khusus karo bangsane Londo. Nah, sing perlu dingerteni maneh, gedung iki jadi gedunge PTPN 1 Regional 4 saiki. Ya duduk mung bangunan tapak tilas sejarah kolonial kae, tapi pisan dadi kesaksian kejayaan industri perkebunan Nuswantara. Zaman kejayaan iku mau mulai muncul pas onoe kebijakan tanam paksa sing diterapno ambek Gubernur Jenderal Johannes van den Bos nang tahun 1830. Pas nang akhir abad 19, industri gula nang Hindia Belanda, ekspor gula terus meningkat. Sing mari ngono, pabrik-pabrik gula mulai ngadeg nang Pulau Jawa. Balik nang cerita gedung maneh rek yo.
Gedung iki dipanggoni mulai tahun 1920. Didadekno kantor perwakilan regional Jawa teko salah siji perusahaan perkebunan gede Hindia Belanda, yaiku Hendels Vereniging Amsterdam. Pusate kantor iki manggon nang Amsterdam, Londo. Asline perusahaan HVA iku mulai ana ket taun 1879. Sing mari ngono mbukak kantor perwakilan nang Surabaya pertamae taun 1901. Ternyata selot suwe kantor lawas iku mau gak cukup soalnya saking majune bisnis perusahaane. Mari ngono diputusno mbangun gedung nyar maneh sing luwih representatif. Yo teko gedung iki kabeh akeh gula diekspor nang luar negeri. Ana 167 akeh pabrik gula dikendhalekno ambek HVA sing ngasilno 8 juta ton gula ben taun. Nang Jawa Timur ae ana sekitar 17 pabrik gula sing dikendhalekno, yaiku pabrik gula Sudono Ngawi, Purwodadi Magetan, Rejosari Magetan, Pagotan Mediun, Kedawung Pasuruan, Kanigoro Mediun, Pajarakan Probolinggo, Gending Probolinggo, Jatiroto Lumajang, Semboro Jember, Wonolangan Probolinggo, Demas Situbondo, Wringen Anom Situbondo, Panji Situbondo, Asem Bagus Situbondo, ambek pabrik gula Prajekan Bondowoso. Anak bebek jenenge Meri, anak boyo jenenge Krete. Ojo nanti-nanti rek, aku balik mari ngene. Gedung iki ngadeg jejeg manggon nang Jalan Merak nomor 1 Surabaya. Gedung PDP Energi Regional 4 iki duwe nilai seni arsitektur sing megah. Pilar-pilare gedung iki koyok bangunan benteng baris sing ketok kengkeng. Gedung iki dadi saksi bisu sejarah perjalanan perusahaan gula. Kenyataane ancen duwe peran penting gawe mbangun bangsa Indonesia nang sektor ekonomi. Ning jero gedung iki, khususnya nang lobi siji, ana 8 ruas ning sebelah kiwa lan tengene. 8 ruas iki lambang saka 7 kutha gedhe ning Indonesia, yaiku Makassar, Banyuwangi, Batavia utawa Jakarta, Bandung, Semarang, Cirebon, Surabaya, lan siji kutha ning Amerika, yaiku Suriname. Mbangune gedung iki mbutuhno wektu sing dawa rek. Yaiku 10 tahun suwene. Mulai nembangun tahun 1911 sampai wis mari temenan iku tahun 1921. Embuh ya apa cerita detile, sak marine gedung iki dadi gak langsung diresmekno. Tapi mbutuhno wektu 4 tahun maneh kaet diresmekno, yaiku pas tanggal 18 April tahun 1920. Telung arsitek Londo iku mau duwe ciri khas neo-renaissance. Ambek dicampurno unsur budaya lokal tradisional. Royal Dave Factory yaiku jeneng pabrik teko Londo sing nggawe porselen. Flash Porcelain yaiku salah sijine pabrik keramik terkenal nang Londo. Relief porselen iki ana nang sebelah tembok sisih kiwa lawang mlebu lobi utama. Nek relief jeneng arsitek perancang gedung ana nang tembok sisih tengen lawang mlebu lobi utama. Desain ondo lobi ngarep gak ngalami perubahan. Trap-trapane ondo marmer putih teko Belgia. Nang lobi ndukur ana relief patung perunggu direktur HVA, yaiku Peter Reineke.
sing ngrangkep dadi pencetus proyek pabrik gula Jatiroto. Saiki patung Piterine iku mau diganti ambek lambang negara Indonesia, yaiku Garuda Pancasila. Nang sisih kiwoe ana lambang kota Amsterdam. Saiki wis diganti ambek relief Tugu Pahlawan. Sisih tengen ana lambang kutha Surabaya. Gedung iki bentuke simetris ambek bagian kiwa tengene. Gedung rong lantai iki ngadeg nang ndukure lahan sing ombohe 1,6 hektar. Desain bangunan gedung iki ancen ana campuran budaya, unsur lokal tetep ketok teko arsitektur bangunan sing koyok candi. Sakliyane iku, nek ditonton detail tekan njaba, nang cagak temboke ana ganggangan koyok garis ngadeg. Koyok-koyok bangunan iki misah. Ya iki sing disebut dilatasi, sistem gawe ngamano tembok nek pas ana lindhu. Gedung iki duwe plafon sing dhukur khas bangunan Londo. Mari ngono, ana ketambahan meja kursi teko kayu jati. Nang tiap kursi kayu jati ku mau ana tulisan HVA sik wutuh sampe saiki. Nang tembok kaca ana lambang provinsi jaman biyen yaiku logo HVA cabang nang Indonesia. Akeh ornamen nang jero gedung nggambarno gemah ripah loh Cinawi jaman biyen nang sektor perkebunan. Sapa wae sing mlebu nang jero gedung iki mesti nggomun nang detile arsitektur. Pas mlaku munggah lobi lantai loro, nang kuno ana hall sing nang ndukure tembok ana akeh maceme relief kegiatan petani perkebunan. Koyok nandur tebu, panen kopi, panen tebu, sing nggambarno aktivitas perkebunan zaman Londo. Yen bangunan iki jenenge gedung HVA, singkatan teko Engels Vereniging Amsterdam. Komoditas trade sing saiki dadi gedung PT PSIG Regional Papat. Sakliyane iku, nang jero gedung peninggalan HVA iki ana koridor sing ngubengi bangunan. Miturut buku Hikayat Surabaya Tempo Dulu karya Dukut Imam Widodo, koridor iki fungsine gawe iklim tropis sing lembab. Jendela sing amba gawe nutupi ruangan teko srengenge sing nyentrong langsung nek pas awan. Gak mek iku tok rek. Masio nek pas udan deres, nang jero ruangan gak ngarah kenean tampu banyu udan. Gawe awakmu sing penasaran kepengin ro langsung, yo dulno rene rek. Pas zaman krisis sekitar 1930-an, perusahaan iki sik menter, gak lugur. Tapi pas era Jepang mulai mlebu nang Indonesia, khusus Surabaya, perusahaan nang gedung HVA iki wis mulai ana tondo-tondo kate buyar. Gedung PT PSIG Regional Papat iki ancen tau menangi kedadian-kedadian opo ae, mulai teko era kolonial sampai era marni kemerdekaan. Pas zaman kemerdekaan, gedung sing bentuk denai koyok huruf U iki tau digunakno dadi gedung senjata Angkatan Darat Jepang nang Jawa Timur.
Saliyane gaya arsitektur ambek megawe gedung Handelsvereniging Amsterdam, nang kuno ana ruangan disor lemah utawa bunker sing manggone nang kiwa tengene lawang arep. Ruangan iki salah siji panggonan sing paling penting soale bunker iki duwe cerita sejarah pas zaman penjajahan, zaman Londo sampai zaman Jepang. Tahun 1942 Jepang nggeruduk nyerbu Londo. Pas tanggal 7 Maret 1942 pasukan Jepang mulai ngremet melipir nang sisih kulon ambek arah mengidul pinggiran Surabaya. Ono nang catatan sejarah tanggal 1 Maret 1942 tentara Jepang teko nang Pulo Jawa. Seminggune maneh tanggal 8 Maret 1942 pemerintah kolonial Hindia Belanda nyerah gak syarat nang Kekaisaran Jepang lewat perjanjian Kalijati. Mari iku Pulo Jawa resmi dikuasai ambek Jepang. Meh kabeh bres bangunan gede nang Surabaya dikuasai ambek Jepang. Sing mari ngono gedung-gedung penting ku mau dialih fungsikno gawe kepentingane Jepang. Sing menarik pisan, selain gedung ini kanggo perkantoran, pernah dadi panggonan logistik nang era Perang Dunia kaping 3, khususnya zaman Jepang teko nang Surabaya. Lewat panggonan sing jenenge bunker ngisor tanah iki, tentara zaman Jepang iki mau nyimpen salah siji senjata yo nang kene. Pas zaman perebutan senjata Jepang nang Surabaya yoiku sing akhirnya kabeh elemen masyarakat khususnya nang Surabaya koyok Barisan Keamanan Rakyat atau BKR, PRI, Polisi Republik Indonesia, Laskar Rakyat ambek kabeh rakyat Surabaya melucuti ngerebut senjata Jepang nang kabeh bunker. Termasuk sing disimpen nang bunker gedung HVA iki. Senjata-senjata iku mau digunakno gawe cekelane pejuang militer Indonesia nang Surabaya. Koyok bedil Arisaka, karaben, pistol, granat, tank, ambek liya-liyane. Mari ngono tanggal 30 September sampai 1 Oktober tahun 1945 arek-arek Surabaya nggeruduk ngerebut kekuasaan ambek senjata Jepang gawe mertahano negara Republik Indonesia. Lawang ruangan disor lemah iki kuwandel rek. Omboe njero ruangan bunker iki kurang luwih 20 mungsuh 15 meteran. Miturut pemerhati sejarah Kristiandi, ruangan disor lemah iku mau digunakno gawe nyimpen barang-barang penting. Arsip dokumen zaman kolonial, tapi dokumen arsip ambek buku-buku lawas saiki dipindah nang ruangan bagian dhuwur. Pas zaman penjajahan Jepang, ruangan disor lemah iki malih fungsi gawe nyimpen senjata ambek amunisi. Ancen bener, pas nang era kemerdekaan gedung iki sempet didadekno gudang persenjataan Angkatan Darat Jepang sing dipimpin ambek Mayor Jenderal Iwabe. Sing akhire para pejuang arek-arek Surabaya kasil ngrebut gawe mertahanan bangsa Indonesia. Marini Jepang nyerah kalah, gedung iki didadekno markas BKR Jawa Timur sing dipandhegani Dr. Mustopo. Sakmarine dikuasai, gedung iki tau dadi markas Komando Militer Jawa Timur ambek Kementerian Pertahanan. Saliyane iku, gedung iki tau didadekno panggonan perundingan antara Colonial Books, yaiku utusane Jenderal Malabi,
teko sekutu ambek Dr. Mustopo teko pihak Indonesia tahun 1945. Yo iki rek, bangunan warisan era kolonial umure wis saabad lebih. Sing manggon nang daerah Krembangan Surabaya. Gedung sing diresmekno pemerintah Londo tahun 1920 iki wis tau menangi wolak-waliking jaman. Tahun 1957, gedung HVA iki resmi dadi duweke pemerintah Indonesia. Yaiku dadi gedung Perusahaan Perkebunan Nusantara pas tahun 1958. Saiki gedung iki dadi kantor PT PNCG Regional Papat sing bisa nerusno transisi bisnis industri tebu. Nang zaman era kemerdekaan sampai saiki, PT PN 1 Regional Papat dadi penyumbang produktivitas tebu sing paling gedhe nang Indonesia. Uga nyumbang pendapatan nang negara sampai 9 triliun rupiah. Ono nang catatan buku Harapan Baru Industri Gula Nasional nerangno ancen fakta sejarah. Industri gula nang Indonesia ancen iso mbangkitno perekonomian Londo sing tau mengkis-mengkis sak marine Perang Jawa utawa Perang Diponegoro. Malahan nang tahun 1940 produksi gula Nusantara jaman iku iso ndadekno Indonesia dadi salah sijine pelaku eksportir gula nang internasional. Nah, sakjane iki ya dadi bukti lah Indonesia iku iso ngewujudna swasembada pangan. Saklaras ambek program Ascatita Prabowo Gibran sing saiki diusung kanggo makmure masyarakat Indonesia. Akeh cerita nilai sejarah gedung iki kasil oleh penghargaan dadi pelestari cagar budaya tahun 2022 teko Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ambek teko Kementerian Pendidikan Kebudayaan, Riset dan Teknologi didadekno resmi dadi bangunan cagar budaya heritage tingkat nasional. Nek awakmu dolen rene, gak usah kuwatir perkara panganan. Nang kene ana soto langganane arek-arek. Nek gak percaya, rene ae nang sotone Cak Lip. Nah, iki gak kalah penting rek. Nek awakmu pas dolen nang daerah Krembangan utawa ngliwati Jalan Merak, nang kuno ana soto legend rek. Soto Lamongan. Manggone nang ngarepe persis gedung PT PNCG Regional Papat. Saking terkenal enak, jam 11 awan meh kentekan rek. Dadi nek awakmu mari teko mlaku-mlaku nang gedung iki mesti lumayan pegel rek. Soale panggone gedung ancen wombo rek. Dulur, kaya ngono iku mau. Ringkese cerita nglurone riwayate gedung AVA. Utawa sing saiki dadi gedung PT PNCG Regional Papat. Bae ana kliru ucap, aku njaluk sepuro ya rek. Nadon rimo. Wassalam.